Tuku klambi embo wedak, tuku klopo nang Wonosalam. Rabi perawan kaito duwe anak, bareng rabi tuwa balak-balik nyidam. Iku mono guyonan. Bengi-bengi nyangking bantal gak payu rabi, kok ginjal-ginjal. Budal esuk mulene sore supaya cukup ekonomine. Mulane wong wedok ayo sing neriman, sing penting rukun, ojo seneng gegeran. Kayane wong lanang gak mesti aja ditekan, pokoke saben dina gak kekurangan. Ana kalane wong wedok sing gak Jawa nek dikeki blonjo mesti dientekno. Senengane kelengseran sing tanpa guna, wong wedok ngono iku bakal ngentekno celana. Jos 5 tahun gak ngitung belas. Ya, selarine ana film unyil iku mono film anak-anak. Awan bengi olehku mikir sing tak pikir dadak duwe anak. Anak siji ayu rupane, irunge mancung, lambene sikar jambe. Arek wedok mlaku tak tutno mburine, bareng arek noleh dadak konak aku dhewe. Aku balik kuwirangan, mlakuku banter kaya maling konangan. Arek tak delok saka kadoan, aku sampe nobruk wong mikul bongkotan. Wong kampung padha nyukurno, aku nangis batinku ngelongso. Terus ditulungi wong wedok rondo, yo aku malih gak kerasa. Rondo ayu kelambine abang, kudu Jeti aku disayang-sayang, tak takono riwayate jare pegatane Jepang. Enak wis. Cekap semanten hitungan kula sae mboten borong kersa. Enak nyambut gawe karo-karo kaya aku iki wis. Nyambut gawe kesenian sepisane ya melawak. Ping pindhone kadang-kadang iku ana rekaman. Iki rekaman rada suwe titik wis. Tapi gak apa-apa, pokoke melintu. Nyambut gawe rekaman aku buka peracangan. Wis tepak wis. Peracangan iku lan barang sing awet-awetan watu, besi, ya tak kandili kapas. Kapas kula sak bal, kapas wis tak dasar dadak emak matek. Wis urut maneh dagangan aku. Repot iki dagangan opo iki enake. Iki nek kamu duwe kanca-kanca ae kurang tepak iki. Hei, keren. Waduh. Kenapa rambutmu kok mlungker-mlungker? Tak ngetri. Rambut kok mlungker-mlungker. Iku brendek asli ta? Asli iki. Ono kalane sing brendek buatan. Oh, buat. Buat malah gawenan-gawenan. Oh, gak, iki mulai cilik. Cilik ngene. Heeh. Oh, iya. Lahir wis keriting aku. Keriting ya? Iya. Kok tekan ndi kon? Eh, tekan ndi? Surabaya. Sing aran teko luar negeri kuwi sapa? Ya, teko Surabaya kuwi ana jodoke ta? Teko Tunjungan ta? Teko Wonokromo ta? Ya teko jodoke ngono ri. Endi teko endi? Ke pasar. Ke pasar. Petuk bojomu blonjoan. Oh iya, wis bojoku ya ngono. Racang ya? Iya, timbangan omah nganggur kan. Sing ana kesibukane nang omah, gak selalu ngomong anak tok ae. Iya, sakno bojomu ri anjene. Kok ngono gak kon ewangi? Ngono aku sing dadi bojone gak sakno kok sakno. Kon ngetero bojomu blonjo kon tinggal. Lho, gak ditinggal diketing ngono ta? Ya ditutno lah kok sing tukang copet aku. Kon sing gawa keranjange. Eh? Kon gawa keranjange. Gawa keranjange. Lah bojomu nek kapan oleh apa gula lebokno. Iya, lebokno. Kangkung. Kon sing gawa sakno kon ndelok bojomu. Sing ero, kalau rek sapari ngetuti bojone. Lah sing gak ero lho, bojone sapari nonton kirike lak ngono. Ah yo Pak sih kono kiri. Aku mbek bojoku kuwi ya bojo seimbang ta. Sapa? Aku mbek bojoku. Pas aku yo tayun bojomu. Ayun ndi mbek bojomu? Eh? Bojoku gawe tapi lemu. Ya iku sing entek-enteki panganan iki. Kene lho kon nek kulaan ya, tak kandhani. Iya, iya apa? Kon nek ngetoro bojomu, iya. Iya. Kula apa sih kan biasane? Lho iki lho barang garing-garingan iki sing awet. Oh, iku ah. Triplek ya. Oh, nempel kegermu ngono ta? Garing-garingan apa? Kok triplek ya golongane yaiku apa? Gula. Oh, gula. Kopi. Kopi. Tak kandengi banyu-banyuan iki kadang-kadang. Banyu aki ya? Lho ya enggak ya ngerti ya kalau gas iki. Oh, ngerti lho gas. Iya. Kok kula nang ndi? Kono wae. Kula nang ndi? Nang pasar kono ae. Kula itu kon? Iya. Loh, kecidaan. Lah kula nanti? Oh, mulane badhe titik kon. Lah kula nanti? Nang Balikpapan. Lho iya lengo gas kon lak nggone hari. Kang ngono lha iku piye nek tuku, Gran? Peracangan cilik, Gran. Lho, gak apa-apa. Entek kanggo ongkos tok lah. Lho, kon seneng ora kancamu nang melarat ngono. Lho carane lho ri kon iku. Lho carane apa? Coba. Mrono ya. Kon numpak apa sih mrono? Nang Balikpapan umpamane. Biasa pesawat. Eh? Pesawat. Pesawat mrono. Kon pesawatmu. Waduh, kon iku masyarakat nomor piro kok pesawat gak? Pesawat iki apa ya? Kapal terbang iki. Motor mulu ah. Motor mulu ya pesawat kon. Ya wis malum kan nang omahmu ado kenteng. Kon iku motor mulu kok ri. Motor mulu iya, alusane ya pesawat lah. Aja numpak motor mulu, numpak kapal. Kapal iku suwe kan. Lho enak mek klesetan kon iku. Iya klesetan. Bondone nduk tengah kapal ilang apa kok ora nganggur aku. Ah iso sampe ilang ya celeng ono sih kon iku. Lho nang kapal nggo celengan barang. Lah ya apa supaya gak ilang? Oh, nek kapal kok dhuwitmu kuwatir ilang, turu kurepono dhuwitmu. Gak ilang iya. Iya kebacut aku tindin, mati. Ngomongamu seneng yen kancane mati. Kon wis seneng mati, kancane wis mati kon. Bojomu ya apa? Iya apa? Bojomu ya apa dodol apa no? Bojoku? Iya. Gado-gado iki rono kono digado. Kok kon niku temen ta kon? Iya gado-gado. Oh, gado-gado. Iya balik-balik kanca dhewe rono ae. Sapa? Blontang. Wis gak apa-apa kran kancaku mesti nyambangi panganane ta. Gak wong seduluran ri. Sing penting seduluran. Heeh, kasakno ndelok nasi pecak blontang. Wis saiki yo kasakno saiki jope akeh, Pan. Oh ya syukuran lah. Heeh. Siapa udan-udanan maju? Maju es e. Ono udan-udanan es maju. Lah yo maju gak didol kaya adus. Oh nek udan-udanan niku aja adik dodol es. Oper haluan dodol kacang ijo. Oh iya panas-panasan ya. Iya, kacang ijo ku klok sing gede-gede sak piro nek kacang ijo? Ya biasa sih ri kan kacang ijo. Cilik-cilik. Iya. Lho, ngawur ae. Kacang ijo. Kacang ijo. Apa? Tuku kacang biasa iku terus ceten ijo. Ngono ya? Iya, laris. Angkat timbangane ngono aku tuku kentange dicat ijo. Gak apa-apa bila perlu. Bila perlu sak mangkok ya kentang situk kon niku. Tapi ya ambek kon niku hasil lek nglumpuk sih kira. Nglumpuk tak ewang dodol banyu barang. Wah, makane pundakmu ngapal kira. Tak banyu iku ri kon niku tak pikulan niku. Oh, wis tukokno mesin ta sing perlu kumpo. Iya, ku. Tak kumpan saiki san. Oh, apa? Eh, apa? Mesin. Ayo mesin. Iya, ringan. Nek terang-terangan ngene iki ya dodol es, ngejus. Oh, tadi jus iku bendina nang nggonmu ya? Jus apa? Jus iki? Es jus kok kon niku. Oh, meniku es dhisikno ta. Ayo ngejus iki apa padha ambek es jus kon niku. Iya, es jus piro sak gelas? Eh, sak gelas piro? 50. Lho, lah kok murah kan? Murah ri, titik-titik lumintu. Lumintu pokoke. Iya. Apa campuran es jus iki? Es jus iku campurane apukat. Apukat tok. Heeh. Campurane apukat ora? Eh? Kudu ana campurane maneh. Apa? Apa biasa apa kan? Pace. Kok iso pace? Ngawur ae. Apukat, apukat. Buah-buahan ya. Kayak kates. Kates. Iya. Terus pelem. Apukat dicampur. Lah nek putih, putih kok putih? Eh? Putih apa? Putih iku bengkuang. Lho, gak maju. Makane dijus gak kena bengkuang. Gak kena. Iya. Njet, njet. Kon iku ayo mateni sing tuku kon. Lho, iku lho. Susu susu. Eh, susu. Oh, lah pakai susu barang. Wong es jus kayak susu. Lho nambah rasa kan. Nambah rasa 50 ada susune barang iki kon iku. Iku lak liket-liket ngono ta? Heh? Liket-liket. Iya. Es jus iki jembek cairan biasa lho. Cece iku banyu liket-liket, banyu titik. Iya. Iku nek ngombe apa? Heh? Aku gak iso carane ngombe. Ngombe ku ya, kon nek tuku nek ngombe kon mlumat disok tekan ndukur. Wah, kon niku ambek sedotan ri. Oh, disedot. Iya, nek sedotane macet. Heh? Nek sedotane macet. Ya mampet ri kon niku. Sedotan saya macet kon niku. Lah ono kalane terus kebuntu isine apel. Lah tuku sedotan sing gedhe. Oh, selang-selang, diselang. Heh? Diselang. Wis selange banyu tak kon. Lah enak lancar kan? Kae sing gedhe biasa iku. Oh, aku iki kira ndok oma ya biasa-biasa nek ana kanca-kanca. Wis sampe. Tak goleki. Sapa iki? Mbok kok sampeyan kok nggawa payung. Sopo piye? Heh? Sopo piye tapi pancen kok aku. Lah, jane sapa ta iki? Aku ki Salcolowo. Aku percaya bojomu. Heeh, becak bojomu. Kono iku ngomong sing genah. Aku rene pertapatan bojomu becak. Ngawur ae wong wedok. Petuk-petuk. Wedok kok becak. Eh? Numpak becak mesti. Lho, becak piye to? Bojoku mbek mancal becak iki. Sapa kanca? Lah, sampeyan lek ngomong bojomu becak. Kuwi lho, cilikane kuwi numpak becak, numpak becak. Lho, lah ya kan. Kok numpak becak ya becak. Apa jenenge becak ta kuwi? Oh, lawa. Lawa. Kono iki lho kok wong panas-panas kok payungan ae. Lho payungan piye? Dhisik payungan ndi? Delane mendung ta? Iki terakum. Oh, kacamatane ireng kan. Iki jaga debu. Lho wong sugih ki ngene iki. Ha, iku sugih. Wong sugih. Wong sugih ya kaya ngene. Kaya piye? Lah, ah, iki patut aku. Gak tau kepethuk. Eh, gak tau kepethuk wis suwe. Pirang dina? Pirang dina. Pirang dina dapet sampean ya? Wis suwe. Heeh. Mungkin ana pirang wulan? Kok tahun-tahun. Apane? Gak tau petuk setahun ta? Oh, lagi tas wae kok. Oh, lagi tas. Saya kan dodol tas. Dodol tas. Kok tas piye? Lagi wae. Oh, dodol lali. Heh? Lagi wae ya. Oh, lagi wae. Iki mau ah. Iki mang. Mang. Iki mang. Mang. Iki ape nanti bener? Rene. Waduh klambine rek. Kok iki greget tak banting kok wong kok. Takon ape nanti rene. Lah ya rene iki. Ya bener rene. Ana tujuane kan. Yo rezeki gedhe iki. Lho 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 rezeki apa? Rekaman. Ya padha mbek aku kok. Kadang-kadang tetese gon gak netes-netes. Ya direk sih kok iso. Peno ket biyen kok delane cek enom ae, cek ganteng. Piye ta jamune? Jamune. Lho, adik jamu. Kaya mana berkutut to? Lho, ora. Jamune takono aku. Takono ning iya, panomane jamune wong enom ya. Panomane? Iya. Panomane iki jamune buntute Anoman. Lah apa? Apa? Dudu. Apa? Tikus. Lah, buntute tikus. Cendil, cendil. Cendil iku sing cilik iku lho, anak tikus. Oh iya. Oh, tadi cendil iku diuntal. Heh? Diuntal apa dipangan urip-uripan? Aja diuntal. Lah piye? Mangat cindile ngono mencolot dhewe cindile. Oh. Napa diuntal? Dadi mangane cendil. Iya kan. Timangane cendil wani tikuse. Kecekan. Enak. Cendil nesuan sopran. Mencolot dhewe lho. Nesuan lho piye? Cendil cendil iku gak iso mencolot. Gak katok. Matane iku gak katok cindil iku. Eh? Oh, antarane cindil sing rada gedhe. Ora di kuwi dianggep Lho, dawa. mbo ya. Nek cindil gak katok ta? Katok. Bisane mlebu iku mesti Disetipno. Enggak. Mesti tangane iku grabak-grabak mesti. Si Sokran iki sing ndi, Dik? Lho. Lah kok piye? Mbok dicopot kacamata. Oh. Lecak kayak masjid. Macet sapa? Heeh. Iki aja guyon. Iya, iya. Iki aku perlu. Lha apa Cecak? Kok aku aja anu cek Aja diceluk. Lah ya lapo? Kuwi kerep-kerep gandeng karo anakku. Anakku ku ora tau mulih. Lho, Perkara kok pengaruhi. aja ngontari kono. Wedok. Sopo Kartolo? Oh, Kartolo. Kuwi anake wang kuwi. Oh, anake uang. Anake uang anake uang. Lho anakku, anakku. Oh, tangan anake uang peno sebelah Kartolo kan sapa? Eh? Kartolo. Anakku. Wah, aja guyon. Kok ora guyon piye te iki? Wah. Anakku. Temen ta? Mbok sumpah anakku. Wah. Ayo, Cek. Ayo sumpah, sumpah. Muga-muga ditinggal mati Sokran. Tenan. Eh, hop hop. hop. Tenan iki Eh, sumpah aku. eh gak sumpah lho iku. Ben Peno sing enak kene kelangan. Sapari ben anu. Ya sumpah peno sing mati lak ngono. Wah jenenge ora sumpah kuwi. Kartolo kan peno ta? Anakku. Lho, wong lanang kok iso duwe anak. Tuh, kok iso duwe anak lanang. Wah, oh iya iya. Wah. Anu sing sing anak bojoku. Lah. Sing sponsore aku. Lah ya, tadi sing duwe anak iku bojo peno. Bojoku. Lah peno gak melok duwe. Lho duwe. Duwe sapa maneh? Oh loro ta. Ya. Kartolo kuwi. Oh anake wong loro. Eh? Anake wong loro. Anak loro ta. Anakku, anakku kok anak wong loro. Lho. Wah, anak bojo peno kok. Lah iya. Lah iya peno gak melok duwe. Kan duwe ya. Gak duwe peno. Aku duwe kuwi. Duwe sapa? Lho Kartolo kuwi. Oh ayo anak wong loro. Oh iya, wah itu duwe-duwe aku. Iya. Lho dulu-dulu. Cek bingung. Anake bojoku karo anakku. Lah apa pernah delek Kartolo? Lho kuwi pirang dina ora mulih arep tak rabekke. Oh dirabekno ae kok ate dideleki. Apa Lho, ditarik? anake kesayang aku iki. Dirabekno sapa? Eh, oleh gendruwo jarine. Lho enggak lerek endi? Aja ate ngomong ngono ana baseman aja gondurwu-gondurwuan. Iya, iya. Temenan ta bener delek Kartolo? Ora anu nang nggone. Ayo pinane karo Sapari lho. Ora Sulawesi ya? Eh, Nang Sulawesi be. aja guyon kowe. Iya gak ono kok. Nek wingi nang nggonku, Cak. Lah iya wingi. Saiki mbok wong arane wong gak mesti pikire. Kowe aja omong sing norno kok. Lho ngomong apa? Sulawesi kado. Lho, sapa nang Sulawesi iku? Jare kuwi lagi tas sing Lho, nang Sulawesi. ngawur ae. Nang omahe Sapari. Nggawa wesi ngono lho. Lho kok sik to? Kowe pinter malik ilat ya. Oh, ulat. Ngomong apa sih Sok Renang? Eh? Ngomong apa? Malik ilat. Ngomong apa Gawe- Sok Renang? Anu nang Sulawesi. Lho, kok sual wesi. Sulawesi. Ih, salah iku, Lah, ndi? sual wesi. Sulawesi. Ku tau antem kabeh gitu. Aja guyon ta bener. Gak metu kok, Cak. Gak Karena metu. karena nggonku blas. Didono, didono. Aku pirang-pirang dino. Eh tak dodono kacamata perut apeke. Yo, tek sapa iki silian lho. Eh, cilian. Lho. Lho lah iki. Wah, orang tua Piye, Nak? kami. Eh, orang tuamu iki. Orang tua kami. Waduh. Iya, kami tua aku iki. Kami Oh, tua. bapakmu kami tua Eh, bapakmu. iki bapakmu ta? Iya. Lho bapak. piye ta iki? Pas Kok seje? Cece ya. Ya kon ganteng Iki ya. asline teko kulon. Oh, Iya ya teko kulon. Kulon. Lah terus ngetan ta? Iya. Lah, Ngetan nang ndi? Eh, Ngetan nang ndi? nang Banyuwangi. Ngetan nang ndi? Asale wong kulon ngetan. Iya, gak ngono. Ayo kok seje, kon ganteng. Iki kok mingkup ngene. Nah, kon ndelokmu kurang Klaten kan. Sing mingku papaku. Nah, omong sing ati-ati lho. Ya guyon. guyon. Aku wis suwe gak ngamplengi wong. Pak, Pak, guyon lho. Tenan. Masih ngampleng kaya gak lara wong awake dhewe. Nek saka sithik, Eh. tak iwit-iwit suwe-suwe ora lara. Masih digepuk apa ya gak mlayu? Oh digepuk kok sampe diwit-diwit. Pak, gak usah geger, Pak. Mangkel. Iya, iki lak koncoku to. Pak. Kanca aku. Lah kanca nang bapak dinyek, kok meneng ae. Aja ngono ta, aja ngono. Ya opo? Aja ngono karo Kan, kancane kok. dhewe kok. Kon iku berarti ngenyek omongane wong kono. Gak sih wong iki wong Gak kanca. apa-apa, iki lak wong kulonan kono wong Jawa Timuran. Oh, iya. Dadi iso ngladeni wong kulonan ngono lho. Ya opo sih peno? Lho, Lah, iki lho. Iso kan iso mesti. Minta ngapura ya, Pak. Eh? Minta ngapura. Ya tak ngapura. Eh kan, gulune lembu kamu gak mudun. Iki ora lemu iki. Iki amandel. Eh, kalau jengking iki uri. Kok jengking piye ta? Kalau menjeng. Nah, Iki malah bang nglumun nang Tekan ndi, Pak? ya koma. Koma. Golek golek kowe kuwi Wis kok. tuwa kok ngluyu. Lho kok ngloyo sing ngloyo iki malah kowe kok aku kok seneni. Lah aku lak wong nom. Lah aku iki bapakmu apa anakmu? Iya ya, aja nemen Coba den. dadamu kok rontok. Golek kowe apa iku? Eh, bapak iki ngerti kan lek ngomonge. Kowe kan anak bedes. Lho, bapak lak dibedes-bedes. Iya, iya. Terus dari lama iki. Jare. golek apa cuman? Golek Kowe. Kartolo. Dari kowe. Eh? Jare golek kowe. Golek kowe. Lah iya kowe, kowe iki Kartolo iki. Oh, jare Kartolo ngono lho. Ndelok Kartolo ya kowe. Oh, tak cakuti irungmu. Lah kowe iki apa? Eh? Kowe iki apa? Kowe tak iya. Kowe iki bedes. Lho, soalnya aku bedes sih. Lho lah iya aku ki takon, kowe iki bedes. Dudu, wong. Wong. Wong ngono lho. Ngene lho Pak jelase. Ceritane nek kowe iku anake bedes iku jelas ngono lho. Lho kowe iki anake bedes. Anek Kartolo ki anak bedes bedes sapa? Oh iya. Iya ya. Sorry, sorry. Oh sorry, sorry. Aku teko bedel, Pak. Anu bedel. Eh? Ora kowe iki penggawean bedil kok kulinake iki lho. Bandane bapak ki. Hobi, Pak. Padha ku bedil ku titis ta. Kesenengan, Pak. Tapi nek kon gak titis cobaan bapakmu bedil. Ya aja, aja. Tapi aja dirapapane. Ya melenge. Wah, iki anu iki. Cori kon wah. Melenge halus. Halus. Ya tapi moto iki kan. Cok. Lah iki diraja anu rada ngajeni meleng. Mergo meleng lha kuwi bar moto. Tapi lek gak dibedil. Iki bocah iki. Bocah potongane mentah kabeh. Surenane. Surenane gunung-gunung. Saiki ngenomi bapak iki. Pancen. Saiki kumpul kowe iki lho. Siji karo biyen. Saiki dipiak ngalor piak ngidul sampe lemes kabeh rambute. Lho pancen rambutku lemes. Saiki diunduk-unduk rambute. Lah sing digandeng bendina lek kepethuk aku lho. Gak sembarangan iku. Sapa, Pak? Kowe petuk ning ndi kowe? Lah lho pasar Mojokerto. Pasar Mojokerto. Eh? Melang gandeng pedet. Oke tak jol ngawur ae, tak tonton pancen. Iki lha bapak kadang-kadang belantik. Oh, belantik. Ono sapi tuku sapi. Sapi. Ono wedhus tuku wedhus. Iya, iya. Yo iki anakku ngerti. Tukokno daging apa seprapat lho? Lha apa? Lah gawe nembel lambene sing kempong. Yo petik pisan lah ngono. Pari ruwa kon iku ngrusak wong tuwa. Mulai, mulai. Apa? Lah apa? Mulai aja. Mulai iki safari mulai. Kalau kowe coklat. Dirusak. Aja dirusak piye? Iya. Gak apa-apa. Guru. Eh, lek timbang nganggur wong papat tak melok. Pak peno lek lakaran melok mari Pak. Kok sik, kok sik. Kowe iki tak anu, kowe iki arep tak ragekke ndak boleh. Wah, kudu bali. Momo wis gak. Lho, piye to kowe? Ayo sih. Aja ngedol wong tuwek lho kowe. Lah saiki ngitakon. Kono didol iku payu piro, Pak? Lho tegese ngedol omongan ngono lho. Gak ngono peno rabekno ayu ta, Sik? Ayu wedok. Tak rabine dhewe. Aku rabekno wis. Apa? Aku ae rabekno. Lah ya apa ya apa? Lah rupamu mangkak ngono kok. Lah timbangane ngrabekne kok dirabi dhewe kan. Aku wis. Aku. Temen ta, temen ta. Iki lho. Wingi marip-marip nang kali jegur-jegur lah apa? Eh? Lah apa ono wedok ati nyelundul lah. Ya karepku ki anu. Wot, gak apa-apa, gak apa-apa. Ngono jare mo. Ngene lho Pak, aku mau rabi sik. Bapak boleh durung nyambut gawe kok boleh dadi gaene wong tuwa. Ya, cocok lah. Ono seneng lek bandane wong tuwa cekke. Bondo ndi bondo? Lho, bedes siji ki 3 juta. Oh, 3 juta sak omah peno. Bedes. Kok iso ngenyang bedes 3 juta lho. Tenan kuwi. Sik tak ngomong aja mecici-mecici. Pancane. Lho anakku nek tak cicile ora wedi. Oh iya ya anake dhewe gak apa-apa. Iya iya. Kono aja mbelani lho, Kak. Gak, gak woh, Kak. Wis, Pak. Kono lek muring-muring teko dang kaya garing, Pak. Ora garing ora dudu. Dudu. Wis, Pak, perkara rabi aku mau. Ya wis ta. Senono aku gak besok sampe dadi gane wong tuwa, dadi aku nyambut gawe dhisik. Lah terus karepmu tak nerusno kesenengan. Kowe ora nurut omongane wong tuwek. Aja tek mengkerik ta iki direkam kok. Iki ora mengkerik. Ya nek kapan main TV rekam anu mengkerik itu. Heh? Gak nurut karo wong tuwa. Ono muring-muring ta? Le, antemen wae, antemen mari lho. Lha apa ngantem bapak? Kon malah kon tuwa. Sik, sik. Guyon. Sing ngantem ki aku aja iki sing ajani. Lho lah ya antemen. Iki nek diantem Kartolo mati kira. Nek ngerak matine Santolo iki gampang. Ya apa ya? Jogono lepek. Ya kon mlumat keceri jeruk pecel mati. Wah, ya muka pengapes aku. Wong tuwa kapaten. Aku mbek wong wedok sementara iki ya anu Pak. Wis aku tak nerusno seneng aku. Aku saiki pamane peno ngrabekno Kartolo, Kartolo durung nyambut gawe. Nah, apa peno sanggup belanjani? Tak boleh dadi gantungno wong tuwa. Lah timbang gantung wong tuwa aku dhewe kan gak enak. Aduh peno gantungno, Pak. Lho ngawur ae. Timbang gantungno wong tuwa lah gak enak, Pak. Iya. Terus saiki karepmu aku tak seneng bedil di sini. Iya, kok budal bareng nang mbek aku ngono lho. Pokoke kapan-kapan kowe seneng karo wong wadon kandha aku. Tak rabekke. Kono gak melok bedil lah. Lah apa? Di kono ono celeng. Ngono lho. Terus tak kok bedil terus kok mangan aku ngono. Lho apa? Lek dagal dibedil gak kena uberen, Pak. Bapak iku banter playune. Banter playune iki. Ngalang-alang ngalang-alang kideng. Iya, potongane congklang ya. Urung mlayu ngodiar. Banter iki playune sale kuru awake. Jaran. Congklang. Saiki mulih dhisik, Pak. Heeh, sangono lho, sangono lho. Bapak tak anu tak njaluk dhuwit kok. Lho, wong aku jane nyangoni peno nyangoni aku. Lah aku bapakmu ku sugih lah opo nyangoni. Lho bae peno nyangoni aku tak aku nyangoni peno. Ayo, wis gak sang-sangan kabeh. Temen ta? Temen ta. Piro? Becak pulang pergi mang piro? 400. Lho, becak 400 entuk mbak kabeh. Heeh. Sampeyan ngene, Pak. Ongkose, ongkose. Oh, ongkose ta. Ngomong ongkose ta. Wis aku ben tak boleh, Pak. Heh? Ben tak boleh. Tenan lho mulih iki dadi gawe wong tuwek lho. Iya, wis tak tinggal lho. Heeh. Wah, dadi lho, Le. Lah aku dipasrahno aku. Anakmu kok. Lah kuwi kancane lho. Oh iya kancane. Ya. Oh iya, iya nak. Pengawasan. Dungareng kendel mbek wong kating hantem iki. Bapakmu kok masih mengkerik mlaku sik mengkerik ae. Kejem ngono bapakmu. Gak mengkerik loro bangkean kan. Iya. Wong tau ben kan ngentrung ben. Iya. Ngentrung ketiban kendang ngono lho. Oh bener. Wis apa bedilmu ya apa sing gawa ta? Bedilku. Iya. Tak gawe saiki. Golek saiki. Iya sih. Manuk ndi sing akeh? Ono tak, Kran? Iya. Ono ndi manuk sing akeh? Nok Kupang. Kupang ndi? Iku lho pasar. Lho iki wong dodol. Dadi malah Kupang nang ngagel rek kono pasar manuk lah ngono. Ayo golek nang alas-alasune. Ayo ayo. Ayo. Ayo wis Ayo budal lah. Iya, ayo. Ning pancen ya penak kok urip ijen ki. Ora repot-repot kaya wong-wong sing duwe bojo kuwi. Nek esuk kudu tangi, nggodhokne wedang, nyepakne sarapan. Ning ya kuwi susahe wong ijen ki nek usum udan-udanan. Lah piye lho ora repot? Nek gentenge bocor, banjur ana sing benakne ya kuwi repote. Ning ya wis ben nek tak rasa-rasake ya wis tak ijen wae ora apa-apa kok. Kok ora nyebowo Pak Basman ki? Kula. Kok dengaren? Nggih. Kok dengaren basa ta, Pak? Sawangane ku pantes ngajeni. Oh. Dengaren kok ijen ae. Ya sakjeke ya ijen ngono lho. Apa nate weruh aku ana kancane apa? Iya, gak bosen ae ijene. Wong pakaian klambi iku kadang-kadang ganti bosen kok kon kok ijen kok kuat. Apa iya ta ya? Hah? Apa iya ya? Apa nih sing iya? Lah aku ya iya arek kari kono. Kon iki ya kan mosok gak ngerti glibetku, gak ngerti glibetku aku niku. Lah nek ora terang-terangan ya ora ngerti to, Pak. Aku mang bengi jam 3 wis ngliweri rene. Ngerti ya? Mubeng kene? Iya. Layak manuke bence kok muni. Kok ana maling aku. Wah, omongnya titik tapi berbahaya. Ora ngono, mubeng ki ngopo? Lho, aku iki ngene lho, sing darane wong urip ki apa sih? Aku sakno bare awakmu iku. Mesakne? Iya, sakno. Nek wis mesakne terus piye? Lah karepku tak tulung nek gelem, ngono lho. Ditulung? Iya, ngono lho, ngerti ya? Apa aku tiba kok ditulungi ki? Lho, nek tiba gak tiba, aku sakno timbangan urip ijen, kudu ana bature. Sampeyan arep ngancani. Tak kancani ngono lho, ngerti ya? Ha ya wis gek kono gek dikancani. Lho, lagek-lagek ya kan. Dikancani omong-omong to? Lho, gak ngono, timbang nganggo rek sinau ayo. Iya, sinau ayo. Sinau ki sekolah apa? Lho, gak ngono omong-omongan mbek sinau ngono lho. Pak. Apa sih? Apa sampean biyen ya nate mangan sekolahan apa, Pak? Entek bangku loro ae. Kok entek bangku loro? Lah iki opo sih? Karepke iki sekolah ngono lho. Ya sekolah sih biyen sih. Jane iki ngopo to? Apa? Karepe iki lho ngopo? Oh, karepe iki mang ya timbangan awakmu ijen, iya ta. Aku lha apa sih arek ngomongin nang ngene aku wong Surabaya. Wong Surabaya nek ngomong tas-tes, iya ta? Apa anane terang-terangan. Blak-blakan. Blak-blakan. Iya. Lah awakmu teko kulon kuwah kuwi bingung aku. Kuwi kuwi kuweken. Bingung aku iki. Lah iki rak ya ngerti ta. Ya ngerti, pokoke ngerti maksude ngono lho. Ya ngerti wae kok ndadak bingung. Kon nglakoni ronde. Nglakoni rondo pirang tahun kan? Ah ya wis kira-kira 10 tahun. 10 tahun? Gak pegel aku. Lah wong ngono wae kok pegel iki lho. Aja rame-rame, aja rame. Delok. Aja rame-rame cendelo delok cendelo. Kenapa? Biasa Pak Lurah Syukur. Pak Lurah Syukur biasa liwat kene. Ha liwat ya ben wong liwat wae kok. Iku lurah aku kon niku. Pak Lurah Syukur liwat kene aku lho isi. Isi. Ngawur ae kon niku ta. Ya malah dikon mampir pisan. Oh, kon mampir pisan. Ngawur ae kon iki. Karepmu ngene lho ya, kon tak tulung. Aku ngerti nek uripmu urip sederhana. Iya, pancen. Diarani sugih ketok ya koyo ngene, diarani melarat ya kon ya lancar uripmu, ngono lho. Tak tulung omamu tak robah. Dirubah? Iya, tak bagusi nek iso mracang-mracang. Mosok gak? Mosok kalah bojone Sapari kon. Jane ya, jane aku ya bakat iki, Pak, mracang. Iya, iya, iya. Lah iya kan enak. Bakat mundir ta? Heh? Bakat mundir. Kayak bakat warna jaya. Bakat terpendam. Oh. Ya bakat meracang kuwi. Oh, cita-cita. Lah mulane nek perlu kon, omah tak dandani engko meracang bondo teko aku. Engko tak ajurno dhuwit nok bank. Aku lak bank dhuwit ah. Bank ndi? Bank Samiun, Bank Kuasa. Wah, iku bank endi ya tak lho. BRI ya ono. Lah ya ngono. Bank endi desik. Karo bank. Mulane pancet dadi rondo kon. Ngono lho. Lah nek perlu omah mburi kok peken. Omah omahe sapa? Omahe Wakjo. Omah kok mandi mandi. Lah omah sing ndi aku ki ora tau weruh. Omahmu ki sing ndi sing mburi kuwi? Ya ono omah mburi sing gak kanggo iku lho. Ah ngono lho. Eh? Omah Doro to? Oh lho apa omahe Wak Mat. Omahe Wak Mat bawane kanca. Apa tenan apa, Pak? Iya, wis ta, ngene ae. Pokoke aku iki seneng aku ndandani barang rusak seneng. Ngono. Aja sampe awakmu iku legrek. Aja sampe awakmu rondo sesuwe, lucik kudu ana kancane. Aku duda lho iki. Ngerti ya? Sampeyan duwe apa ae to, Pak? Lho duwe apa? Lho ya apa sih? Kon padahal barang dagangan ae duwe apa duwe apa. Tadi ora tegese iki sawah. Apa Tegalan? Ya apa tak kon niku padha madani aku kon niku. Wong duweku mek irung tak. Duwe apa duwe apa? Omahku gedhong. Jenengmu lak Anim ya? Jenengmu lak Anim ah? Kok Anim? Apa jenengmu? Ani. Oh, Ani kan Anim. Anim lak lapu. Padake apa wae? Lah iya, saiki ngene iki ya. Nek manyen kon sarujuk, anane rembug ae padha dirembug nek ana perkara ditata dhisik ya. Ayo saiki kon tak resiki ayo kawin sirih. Kawin sirih sementara. Kok kawin sirih? Ya gak sah ya kawin sirih ya. Ya kawin sah biasa ngono lho ya. Anu Pak. Apa? Aku sik seneng ijen kok. Seneng ijen? Heeh. Pancen kon arek dablek kaya ngono. Kon iku mulane arek wis ta. Tanganmu ndek iku apa ngono. Wis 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 iku. Aku rong mikir, Pak. Urung mikir, urung mikir. Lah aku mesti pikir, urung mikir, urung mikir. Waduh, waduh, tapi umpama tekan dadi bojo mbek aku isin ya. Isin ya aku kudu dukun kon ngene arek. Nek arepe lunga, lu nang ndi, Pak? Ya ora ngono wong iki kok. Ya gak apa-apa ya. Wong bojo mah bojo nek jodoh bar pasti. Padha garwa sikaran nyawa. Cicik garmun siti garan semu. Kok kena werna. Ora Pak, ora. Temen ta? Gak gelem ta? Aku rong pengen duwe bojo kok. Kira-kira kapan? Mben, kira-kira mben. Kok kira-kira kapan ya? Kandhane ora seneng ki ya ora seneng. Bangus, bangus. Padha kon nampik aku, Nduk, padha nampik aku, Nduk. Ora kok nampik. Menghina aku, Nduk, ngenyek aku, Nduk, kowe, Nduk. Apa dikira aku kurang ganteng, kurang gagah? Oh, tuku bogang ki ta, ora gelem ya. Ya ora kuwi, Pak. Ora kuwi, kuwi kuwi. Tresno wetekno kok. Oh, tresno terus ditresnake lho. Wong aku tresno kok ora tresno. Tresno ki ra kena dipeksa, Pak. Ngono ta? Heeh. Kon ndek utang dhuwit selawe. Kan selawe. Ya maklume wae, Pak. Lho. Aku mbok. Ya ora aku dikira ngemen, ngemis. Maklume wae. Sepurane wae aku ora duwe dhuwit. Menawa kowe dicelengan ngono lho. Arep ngrabi kok malah utang. Guyon, guyon, guyon. Guyon, guyon aku iki lha apa sih? Wis ratik guyon-guyon. Wis saiki nek kowe ora gelem gak apa-apa. Aku gak meksa kok. Iya to, gak wani diterno nek gak gelem dipeksa. Berdosa saya nanti. Iya. Ngerti ya? Nah gene ya wis ngerti. Lah iya, tapi ditenono ya. Ditenono. Tak inting-inting ditenono. Nyapa? Nek sampe kon mlaku bareng mek wong lanang, ho. Gini ya, nek mlaku bareng karo wong lanang. Ya babah. Aku mulai. Iya wis gek mulya kono. Enak kon gak tak pamiti kon. Aku mulai gak tak pamiti kon. Mendaw gak disuguhi wong dinyek. Aku mulai, Nduk. Mulai karepmu ra karepmu. Wah, apa, Nduk? Kowe kok ngenyek tenan, Nduk. Biyen duwe bojo ya ora Jawa, saiki arep ngrabi aku, urung karuan nek ngepenakke malah ngrasake. Wis ora bojo-bojoan. Tak metu-metu golek butuh dhisik aku. Wong loro ae sokran melok marang ngrepoti ae. Kon wis tuku gotri ta? Apa gotri? Gotrine bedil iku. Ya wis ya bebak ta wis niat bedil kok katene telat. Terus ya apa? Manuk sing ndi sing kena mang sing cipret ta sing peking. Iku apa manuk wasoman kurungan iku. Ngawur. Gak sing kena mang manuk peking ta manuk cipret. Nah, lah kon iku bedil barang cilik-cilik tok ae kok. Barang gedhe manuk apa? Manuk engkuk barang gedhe ta. Dares iku. Wah, dares lek bengi jak lek awan mosok ono dares. Kok lho ono pitike tangga. Coba. Gak oleh lapo ngono. Lha kan manuk, kan alas berarti kan sing duwe. Endi ono pitik? Pitik pitik apa? Pitik nyamalas ta? Iki lho pitik iku lho sing ngene. Iya. Iki dudu pitik iku. Apa? Kodho. Apa iku? Sing nyelang tembake. Coba aku coba tak nyoba dulu. Kate bedil apa? Nembak kelarap. Kelarap mati gak dipangan iki apa? Lah kok niku mosok niku kalah mbek bakron. Apa? Bakron iku botol didekek ndukur wong ditembak kena. Kapan jari sapa? Lho aku ora dhewe iku. Kapan? Tahun piro iku? Lho, kok tahun piro? Cek kapan lan cek gembul aku cek tas iku. Nok endi gembul nok endi? Nok Mrontong. Kok ngono iku? Saya kan main kono, Dek. Endi manuk dikukune mang ndi? Iki lho, ya apa kok niku meneh iku nek nembak iku napa? Sisan nek mati mati kena no ndase. Ojo mbedil manuk dikuku kena drijine. Drijine ya. Lah iki drijine iki sing gak kuat keseper mati. Karepku lek urip dingu Cak Ri. Iya. Urip dingu. Kok niku ya gak gawe iwak ta? Iya. Lah lek kena dingu-dingu. Lah nek urip ya tuku ae nduk pasar lho. Heh. Dadi mbang tuku wong urip golek rene. Urip sampe joto ngene. Kok urip di bagian sambat ae. Siapa iki? Endi? Guyu kuwi. Iya. Yo, bedil gadis desa. Gadis desa. Waduh. Waduh, kepethuk Joko Tarub. Sing ndi ya? Tak gibeng kon. Wong Joko Tarub. Oh, aku gregeten aku. Manggawa selendang rek cek dicolong. Penggoda Saiton, Saiton. Wong iki nantang pasangan arek. Apa, Dik? Nales. Lah napa kula menyen saba kula mriki? Oh, luru kemiri. Ngawur, Dik. Mosok iki nawang. Klampis kok kemiri. Mosok iki nawang wulan. Dudu. Sampeyan daleme pundi, Dik? Celak Mas lha niku. Oh, dodol celak iki. Iku sadan celak. Kok ngomong kon idublek kaya apa? Celak iku apa? Pundi griyane? Cidek. Mesti ide ya celak kono omongan ndi kon. Lho sampean mboten paran dibasani ta? Iku cidek. Kon iku memel lek ngomong barek wedok gak ono pedote bener. Lho, kerayuan kudu ngono lho nek dirayu dhisik nek wedok iku jarang iso. Ketara niku Mas wong irunge bengkong. Oh, ndangak irunge naroda. Ngawur ah. Iki nek barek wedok kok ngono aku wis gak pati anu wis. Ngono dhewe. Lha sampean teng pundi? Ajenge anu bebedak. Bedil apa bedak? Lah ya padha ae ta golek manuk. Lho, sampean ndugi kraton ta? Mboten, ndugi kampung mriki, Dik. Sampeyan kula bedil. Nggih. Sampeyan gak ada manuk? Mboten gadah. Lha lho, wong wedok ditakoni. Nek wong wedok iku ya urusane bumbu. Uyah terasi ku takono wedok. Wedok takoni burung. Enggak punya burung. Bae bapakne seneng manuk lah. Niku ya gubuk cilik niku ta? Nggih. Lah bapak sampean seneng manuk, kula gadah manuk apik. Tapi kula bedil mboten mati, tasih urip. Manuk napa, Mas? Hah? Manuk napa? Manukan. Manuk parkit, Pur. Hah? Parkit. Oh, niku gadane kacung biyen. Nun? Gadane kacung. Lho. Oh, 9.000 pun dicolaken. Oke lah, omah gubuk cilik. Niku adem ta mriku? Lho, nggih adem sih. Oh, asal ngleset. Hah? Klesetan iki masalah. Sampeyan niku sakno villa. Lho kula nek saking sayahe ta kula niku pegel golek manuk. Sabar lek kon ngrunding cek anu kan. Wis ta lek kon ngrenik ngene wis. Sampeyan niku lho sapa alas kok terus ngantuk. Arek iki publikasine lengkap. Mas-masane delok entah. Wah kon niku. Kon iki karo karepku mana? Malah bapak muni ngono aku sing mari ngono-ngono. Kon niku bapakmu iku wah istilah kuno kon gone. Saiki ae wis padha wong wedok wis suwen wis. Cinta-cinta kawin habis perkara ngono lho. Waduh. Jenenge sampeyan jenenge? Kula. Tini, Mas. Tini. Oh, sapa timbel. Ora kok jenenge timbel. Oh, lah timbangan niku. Sinten sinten? Sampeyan kuping lah trebeh. Lah nggih sinten? Tini. Oh, dolmanan. Tini dolmanan. Sampeyan mau golek kayu ta? Napa, Mas? Golek kayu. Mboten pados oyot-oyotan. Oh, dhek kan anake Tarsan niku. Ngerti gelantongan ta? Mboten, damel jamu niku lho. Oh, empon-pon. Oh, empon-pon ta niku jenenge? Nggih, oyot-oyotan niku, empon-pon, bonir, temu ireng. Temu putih, temu kuning, temu ngesong bareng. Sampeyan niku. Temu ngesong lak ketuae lodro. Oh niki nek jamu ngoten. Jamu ndamel kiambak. Oh, mak sampeyan dodol jamu ta? Napa? Mak sampeyan dodol jamu. Nggih, nek enten tiyang butuh nggih disukani. Niki karto loro cinta nih. Nah? Loro cinta. Kono cok kapan? Wah, niku nggih angel. Mboten mboten Dik, mboten kula ngoten-ngoten pun ado lek sapare men rodok memel. Sampeyan sakit ta? Kula sakit niki lho. Kok sakit mlampah? Nah? Kok sakit mlampah? Lho, nggih sakit mlampah. Maksudnya sakit napa? Nemen lho. Nggih. Mboten, nggih sakit-sakit sakit hati. Oh, mulane wetenge gedhe. Oh, nggih niki bobot niki. Ono takon nang weteng barang. Mbok sampean bakul jamu ta? Nggih nek enten tiyang butuh nggih disukani. Nek anu nggih mboten sampe jojo, Mas. Pokoke ndamel. Kenal kali mbokne Joko Jumput. Oh, niku betok kacip. Biasane. Joko Jumput bareng. Lho kok, Ri, takon nggene manuk sing akeh. Nggene manuk sing kata pundi? Nggene manuk sing kuwatan niku pundi, Pak? Rumiyin niku tenggene niku lho. Lho mboten sakniki mawon sakniki, pun rumiyin. Kula mboten wani mriko. Lho lha napa? Hah? Lha napa? Terus niku wengit niku. Oh, wah niku gugon Tuhan niku. Mboten enten bar sakniki wengit. Sakniki sampean teraken man pinggir pundi? Mriko lho ngene pojokan niku lho ngene gerombol. Pojok gerombol. Aku dhisik. Hati-hati lho Mas, nek tiyang mriko nggih. Lho, aku sing ditero dhisik ngono. Ngomong aku dhisik ya. Kon ngomong sing aku dhisik kuwi apa? Ha iki kan alas iki kan ado peteng lho. Aku sik tero dhisik kon karya ae kene ngono lho. Wah ya wong telu ri wong sing bedhil. Ya bareng mawon kula nggih mboten wani. Sing bedhil iku kula lha apa kon dhisik iku sing bedhil iku aku. Lah nggih. Wong bedhile mek sitok kok. Monggo monggo. Monggo. Oleh apa? Arek kok nembak manuk gemuk ya. Manuk gemuk kalau mbok kungkung ngono. Iya. Iki mah duduk gemuk. Apa? Gemuk nembak. Ngawur ae kon. Oleh akeh pancen manuke akeh. Oleh akeh ta wong ngemprit manuk glatik ini. Oleh oleh 15. Arek mang mulih dhewe ta? Mulih dhewe. Mbok dibotangi mbok. Glundung-glundung jar. Kan kon niku kagelem. Lho iki lho manuk. Iki areke. Waduh. Wong main basket. Pisan temen kan. Celana cekak main basket e. Oh, lali binatang di hutan ini dilestarikan. Oh, nggih. Lah nek kamu lestari lho. Lestari tak tunjuk isan kok dadakno. Napa, Pak? Napa? Oleh kon bedil tapi celeng kene, tapi hutan kene iku merusak binatang yang buas. Lho, celeng nu rupane ya napa? Kaya aku. Ku celeng ya rupane. Oh, sing ireng niki lho. Babi lho. Oh, kaya babi. Tapi ireng no alas ngono. Ya wis seru ri gaene bedil karo celeng. Ngawur ae nek bedil iku. Napa sih? Lah apa manuk kon bedil? Lho, sing pundi sing pundi? Sing nika wau ta? Iya, ayo. Sing nduk kurunge Mas. Oh, ngawur ae kon iku. Sing kait budal mang lho kon kon nyobak manuk iku manuk sampean ta? Manuk manuk gagak niku gagak. Kenek napane? Iya, karuan buer mati karuan. Ha nggih. Kenek ndase gondol kuwi manuk. Iya, tapi gagak niku manuk gagak. Ul ngono ulune. Sepurane, Pak. Sepurane. Niku sing ngengken safari, ngono lho. Manuk pokse ngerti ya? Oh, pokse. Pokse larang 150.000 ngerti ya? Ngono safari gak gagak, pokse jare gagak niku. Sing ngengken gagak kuwi ireng nek pokse ana putihne goblok ngerti aku. Sing ngengken safari. Oh, bedil-bedil tapi delok piaran. Kula namung manuk cipret tak merem bedil iku. Taliran manuk cipret iki lho. Manuk cipret ki apa manuk cipret dadakno. Pinten regane pinten regane? 150.000 tuku aku manuk iku. Ning sesuk. Sesuk piro? Sesuk 50. Endi duwe? Kukur-kukur aku niki. Kok ngawur ae. Iki Pak sepurane Pak, wong tapi gak kenek temen Pak. Iya, selamat nang gak mati. Nggih, mau diperiksakaken mawon teng niki lho. Dokter hewan niku lho. Wong manuk jek keseper lak ngene saged urip lak. Diperiksakno ndak urus aku ta. Atiku mangkel, ngerti? Mangkel nggih. Ngawur manuk won bedil. Ngombe lho. Won bedil temen ya apa rasane? Mangan dikurungi ta, dikurungi. Wong iki mabuk. Mabuk. Wong iki mabuk ngomong jungkir walik kakek. Kakean ngombe badhek wong iki. Betul titisno temen dimatno ngono lho. Dadi gak mlingse, mosok ngerti dimatno. Sik Pak, tolong sampean bedil niku. Niku lenten manuk. Manuk jalak niku. Gak iso gak bedil aku. Apa? Gak biasa ngerti ya. Oh, mripate wis kabur. Kula Kartolo, Pak. Oh, Katrol. Oh. Ini menapa kan? Kula Sapari. Oh, Saripa. Kok iku? Sampeyan jeneng? Eh? Wah, cokot karo jenengku Batman. Oh, Bapak Batman. Nggih, Pak, sepurane sing kathah wong sing ngangken wau Sapari kula mbok nyejo, Pak. Nggih. Kok dikongkon, dikongkon gelem-gelem tok ae kok. Ri, iku mah goleki sampe tutup kene. Kon yo ngawur. Teko mburi kon dadakno dikepekno kene. Iku manuk ingon-ingon iku. Iya, wong waroke lulute. Ngono waroke. Wareke ceking iki lho. Wareke potongane ceking. Mbak, Mbak, delok-delok kencati pedhot tanggane. Balak nih, aku bedil mbak awakmu kepethak-kepethuk iki. Ya iki arane rezeki mondok iki. Badhe teng pundi sampean? Badhe teng pasar. Lho kok nggawa pitik sepirang-pirang to kuwi? Waduh, moh iki. Niki sanes pitik niki. Pitik. Lek pitik niku gedhe, lek cilik ngene iki mani. Niki manuk niki manuk. Oh, manuk to. Manuk. Oke banget to kuwi. Nggih kula namanya bedil kok. Manuk iki bahasa Inggrisnya peksi. Peksi. Nggih. Peksi ku lek danganane arep. Nggih, nami sampeyan sinten? Kula Ani. Nggih, teng pasar malam ta? Lah, kono alasan pasar malam ya apa sih? Oh, teng pasar nggih. Pasar jurusane kan kene. Dagangan. Arep kulaan. Oh, kula sampeyan niku sinten? Kula niki Kartolo. Kartolo, lah sijine? Kula robot. Robot wong ireng. Kula Sapari. Manuk wari. Lho. Wah, tambah selit. Sapari, Mbak, Sapari. Oh, Sapari. Nggih, nggih. Sampeyan golek dagangan sampeyan iki. Sing penting lek golek dagangan lek oleh bathi ya. Nggih. Nggih manuk sing kathane pundi? Wis ngono ari. Oh, nggih ngertos kula. Nggih teng pundi? Pasar burung. Oh, bae iki bapakne dodol manuk bae. Kok pasar burung iki lak nggone wong dodol niku. Enake wong diuncalno ya. Manuk alasan iki malah alasan. Oh, arepe anu ta niki arep. Bedil, bedil. Nggih, nggih. Sapari gak ndelok-ndelok ana enom ya nyesek ana tuwa ya nyesek repot. Kandhane rada rono ta, rada rono. Aduh, aduh. Aku mono gak tampian lho. Ngawur ae. Sisiran iku tuwa enom iku jodone dhewe-dhewe. Mbak Nik, dadi nek nggene manuk sing kuatane pojok mriko niku nggih. Oh nggih. Nggih. Niki dibedhil ora kena biasane. Diapakaken? Biasane niku ditulup. Waduh, nulup mosok njupuk Joko Tarub. Wah, ora biasa nulup ya ora iso nulup no. Nggih, mboten saged nulup. Nek selulup iso. Nggih ditembak. Mboten-mboten nggih padha wae. Padha mawon nggih. Hari kon ngeten lho. Sampeyan teraken napa sekedhap mawon. Nggih Cek Kartolo mulih ki ambek kula kali sampean ki mampir. Teng griya sampean nggih. Lha pripun ta? Sakniki kula terke teng ngene grumbul-grumbul nika nggih sing manuke akeh. Lha mungkin nek mulih kula nggih genti diterke. Wis gampang. Oh, aja gampang to kon. Kon diterno iki nang grumbul, teko grumbul arek kon ter. Lah nduk dalan mumet ae kon mbak. Nggih nggih. Sing ngeterke sinten nek mulih? Gampang nggih aku lho aku. Heh, aku. Kon nggih. Aku lek iki. Napa? Ma. Lah mawon pun. Ada apa? Mu ada. Oh, dek sik pinter mele iki. Encene ganteng kok mbak aku. Mboten, sampean niku nggih ganteng jane. Nggih. Nyatane nek dipoto wong loro niki ya mesti padha. Padha. Padha nggih. Gambir sinigan. Nggih, niki nek klise nika sing padha. Wah. Wah, wong iki ngomongi titik mengandung alkohol. Wis, cek klisine padha tapi mbuh gambare. Kon dadi aku kobong lho. Wis, engko selek bengi ta. Monggo, teraken Mbak Nik, nggih teraken. Monggo, monggo. Lho, Los, rezeki ini kene. Iki oleh manuk oleh apa ae manuk apa? Oleh manuk 680.000. Heh? Pokok oleh 600 pira? Oke, 600 500. Ukur 5 ngono lho. Nah, ngene digedhekno 500. Cilik saking manuke. Oleh 50, Pak. Ki manuk apa sing iki? Sembarang, Pak. Iki driji, iki duduk manuk. Oh, kok bapak ngono. Bapakmu iki iki segothok iki ngenteni manuk to. Lho lho. Lah gak mangan mangan. Tak sik, tak sik. Atis sik. Atis. Kono-kono. Nglayap ae. Lho, monggo. Lho. Amit nggih, Pak. Iki anu, griyane Cak Kartolo. Sanes. Griyane sinten lho? Griya kula. Sampeyan napane? Bapake. Oh, wite. Lho, kok wite? Kula niku bapake Kartolo. Lah nggih sampean wite, nah sampean pange nggih. Nggih, nggih. Anu Pak, kula ajenge perlu. Lho enten apa? Enten yoga sampean. Enten. Ngeten Pak nggih, kula teng mriki niki ajenge nuntut. Lho, niki saking pengadilan ya mriki niki. Lho, kleru sampean niku. Nggih. Nggih Pak Lurah nak nuntut. Mboten teng sampean dhisik, wong sampean bapakne kok. Enten napa kula? Ya napa ya napa kula sampean rabekaken kali anak sampean. Lho ya apa sih iki? Mpun bengong lho nggih. Lho, lho, Kartolo. Lho. Apa? Lho. Sapa sing terus? Aku. Bapak. Lho, wah. Wis juga ribet lho, lho. Sampeyan bapakne saestu ta? Iya. Aduh durung jegur celuk-celuk. Lah iki lho. Lho, wis golek wong wedok. Diajeng. Jare kowe ora gelem rabi. Apa? Lah iki kok. Lah apa kene iki? Ya apa ya aku nuntut, Mas. Dituntut kon. Nuntut apa? Ya apa kaos kotak sampean kari nduk nggonku. Modiar ora kowe. Iki wis ngajani iki Sapari iki. Kaosku tang kari. Aku malah mampir ono adus. Adus aku lali celek kesusu lho, Ri. Nah ngene iki terus wedok ngene ya. Coba. Kok celekan kok. Nggih, Pak. Yo kok sampean niku lho Pak janji kali kula. Lah kula ajenge dirabi. Arep dirabi? Nggih. Kowe gelem? Pareng. Tanggung jawab lho. Eh? Tanggung jawab. Lho aku iki kon rabi. Iya lho. Iya ta, Pak. Lah ngono eh. Kok jare kipu-kipu mambarek wedok. Iya. Eh? Lah saiki dituntut arek wedok kon ngawin. Wong ya apa nek tak delok rada lumayan are. Ngono lho. Wah kon niku omonganmu iku wis wis karena Ya napa, Pak? Wis, ya wis aku anakku gelem, anakku gelem tak rabeke. Nggih kula mung ngisi lho, Pak. Ya wis, kon nang mburi sik. Nang mburi ta? Iya, iya. Aku nang ndelok mburi. Amit nggih, Pak nggih. Wah, wis gawe geger ae. Kula nuwun. Apa meneh iki? Pakai jaya wedok to iki. Kula nuwun, Pak. Monggo, monggo. Monggo di madosi Cak Kartolo wonten. Wonten mriki griyane. Oh, nggih, kleresan. Sampeyan ngapane kan Kartolo? Nggih, kenalane. Oh, kenalan. Nggih. Enten apa to kok madosi? Kula anu badhe nagih. Oh, nggih utang sampeyan. Napa, Pak? Iki anu golek Kartolo meneh. Pri, iki iki lho. Lho, Sapari iki piye iki? Mosok lali. Sampeyan sing keterakan niku ta? Lho nggih. Lah janji apa karo? Karo kowe? Ajenge nagih janji. Janji kali sinten? Kali Cak Kartolo. Dijanjeni apa kon? Nah, tirose kula niki ajeng dipek bojo. Mateng aku. Wah, iki bocah iki ngaben iki. Wah, lah iki ana cah wedok meneh teko. Aku. Napa? Arep nagih janji no. Janji. Ajarine aku arep dipek bojo. Lho, iya apa sih? Iki anu Nduk ya, iki tas saya tas rabi iki tak rabek. Durung jange. Lah iya tas saya arep rabi. Lah kok durung kon rabi jange rabi. Iki pun ajeng rabi. Nggih pun diwayo ya wis ora apa-apa, pokoke kudu dirabi lho kula. Lho kowe kok geleman tenan, Nduk? Lah wetekno pripun wis kebaca jare. Lho lho. Iki mongko tinggal ono lho aku terus guyon mbek terus aku ngomong-ngomong. Lah bakalmu janji maneh. Bakal gelem diwayo sih, Dik. Nggih pun. Wis tak jeruk gak apa-apa. Ya ya undang undang. Iki kamu jawab sih. Tin. Lho, lho, Tin, Bu. Lah kok kowe, Tin? Lho babone, Pak. Wah. Lho, apa sampeyan rene? Apa iki lho, arepe iki lho arepe nuntut karo Cak Kartolo. Iki buku. Lha iku bukumu. Iya. Pak ya apa, Pak? Beneran lho, kowe golekno bojo bapak. Mesti tapeke wae. Oh, dadi ngene wis bisa janekno, Pak ya. Anake tapeke, lah ibuke pen dhewe ngono, Pak ya. Iki jenenge jatuh iya iya iya.